ingkang lumampanahan gantiya kang winuwus boten anyarosaken lampahira Bathara Narada ingkang upadi minta sraya anyarosaken wonten ing kelurahan Klampis Ireng Kyai Lurah Semar Badranaya kadhep kaliyan ingkang wayah besut dalah ingkang putra Bagong wonten ing Pendhapa kelurahan Klampis Ireng dasar watak ing Semar ing mriku samiya tetembangan kaliyan Bagong rina wengi dadi ati
Bagong lan putuku besut tule. Reyangno inggih kula Makde. Leren sawetara ya, Cuk. Awake dhewe ana ing kelurahan Klampis Ireng. Iya, Mo. Nggih, Makde. Iki ayu ngaso sawetara paring panglipur lawan para pandemen Sutrisna Budaya ringgit purwa kang isih kepareng lenggana. Oh iya, Mo. Sakurunge lagu-lagu awake dhewe yo ngaturake gunging panuwun. Iya, nak wajib dole. Awake dhewe ngaturake gunging panuwun kelawan panjenenganing Bapak Haji Robin dalah Ibu Haja Sampirni nak. Oh ngono. Iki kajate molok-ramakake putrine tole. Oh iya. Ya ditokake panjang umur. Bapak Haji Robin sak keluarga seger waras akeh rezekine mo. Amin nak amin nggih Makde. Niki won wancine goro-goro. Iya Sut. Iki wis jam 2 punjul seprapat nak. Oh. Iki goro-goro ngantek jam piro mo? Goro-goro iki ngantek jam 3:30 Gong. Gak ngono sih mo. Kon gak blenger ta. Lagu-lagu ket sore. Aku kok urungku bigis 11 iku mang. Oh kon niku. Iya tole. Lan awake dhewe bengi iki ya disineng kuyung lawan para waranggana lan pradonga. Oh iya iki ya akeh sing kepareng munggah. Matur sembah nuwun sing isih kepareng nenggani awake dhewe. Iya mo. Lan bengi iki uga didukung lawan gas audio profesional. Iya nak sound system saka Punggul kagungane yaiku sedulurku Mas Angga. Isih muda ning ya wis usahane sukses nak. Sayangi situk mo. Apa Gong? Gak rabi-rabi mo. Ngono. Tenang ae Gong dilungkas jare. Dilungkas Mas. Rabi wayangan 3 dina 3 bengi. Oh niku Mas. Nggih wong Pak Ditejo kampil kok. Pokoke kula umpamane 12 juta setengah pun 10 juta mawon nek 3 bengi nggih 30. Kon blakrak ngono. Kok iki manggon Gus. Kampil. Lan matur suwun awake dhewe uga di streaming nak. Iki di streaming jane Kong. Cuma sinyale gak ono enak. Dadi yo siaran tunda. Waduh, koyo bal-balan ae mo. Kelawan panjenengane Cak Doyok channel uga ana iku mau sedulurku Baktiar Alfi channel nak. Oh iya. Ya ora usah dawa-dawa ayo maringi panglipur kelawan para masyarakat. Lan uga ngaturake gunging panuwun kelawan yaiku pepundenku dalang nak. Sapa? Panjenengane Masku Agung Julianto iku. Oh ngono. Lan Masku Suryadi. Oh iya matur suwun. Iya wis pokoke matur suwun kabeh sing ngewangi awake dhewe ya. Lan iki awake dhewe gangga sinden 1 2 3 4 5 6 7. Loh, tapi kok 6? Oh, sing situke iku mangan. Jambatan wetenge senep. Terus hari kok kula mencret gak dalam. Aku niku ya kok mencret iku. Lah iya. Mencret tak dalang mboten saged nderek. Oh niku kancamu mangan ngidong ngomong. Lan tak tepungake siji mboko siji tole. Iya. Sing sebelah dhewe iki pinggir dhewe panjenengane Mbak Mutmainah Puput Widya Ningsih. Oh, Mbak Mutmainah. Iku saka tlatah Balong Panggang, Kong. Oh, Balong Panggang. Iya. Iku saka tlatah Jombang Delik kono Mas. Oh iya, Mbak Mutmainah. Lan sebelah maneh panjenengane Mbak Sundari Putri Wahyuni. Oh. Saka tlatah Jombang Delik Balong Panggang uga. Lan sebelah iki kanca kula awas nek iki suwih gak tau kepethuk sapa mo. Panjenengane Mbak Diajeng Aminiasari. Kok apal? Jane aku ben Mesir nak, cuma kuno gak gelem ambek aku nek apa niku. Mbak Ajeng saka tlatah Bedok Puri. Oh iya.
Lan sebelah maneh ku adikku Nita. Wah, adik Nita. Saka tlatah Jombang Delik iku adike Mbak Puput. Oh ngono. Jan isih SMP ning suarane wis nguasai. Temenan pinter nak. Oh iya ya kudu dikembangno ngono kuwi. Aku ya matur suwun, aku ya pate dewangi festival nak. Oh. Festival lomba dalang remaja. Oh, kon gak ndonga gak nek menang ya gak ngarak kok. Anak loro remaja. Wong awak dhewe iki yo. Wong latihan ya gak ngene kok. Wis pokoke bonek, bondo nekat mengane besok ya iso jar arep bayaran yo sukarela. Lah iya, kok lomba dalang remaja anake loro remaja. Sayange umurku cek 20 iki ngarai. Lan sebelahe panjenengane Mbak Desi saka tlatah endi? Iku saka tlatah Kabo Jombang nak. Kudu apa Kabo? Mbok kudu mbok Kabo pokoke Jombang ngono. Ngono. Awak dhewe gak tau ro nek sinden iku kok. Apa jare Mas Kuabi ku lho? Iya. Lan sebelahe panjenengane Mbak Dewi saka tlatah Trowulan. Ya wis ora usah kedawa-dawa iki uga akeh panyuwunan. Sadurunge tak waca panyuwunan ya ayo digawekake sing klasik-klasik dhisik. Apa? Jineman uler kambang. Oh, sing nyuwara panjenengane Mbakku Diajeng Sundari. Oh, ngono. Uler kambang, jineman uler kambang. Kenang dewangdutan ya sing klasik-klasik dhisik. Monggo, Mbak.
kambang wis dipinangkani so nggih Makde. Niki wonten sing nyuwun lumantar WA. Diwaca nak. Nggih Makde. Assalamualaikum kula Gusman Sempit Kedamian Gresik sak rombongan nyuwun selawat Kombowati matur suwun. Iki saka Gusman Sempit nak. Iya. Lan uga saka sedulurku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Pak Dalang. Sugeng apa sih? Sugeng enjing Pak Dalang niki saking penggemar garis keras jenengan. Menawi kersa badhe nyuwun lelagon Derita Cinta. Lagon menika khusus kangge Mas Ambon ingkang anggadhahi lelakon menika matur sembah nuwun. Sip. Oh, Derita Cinta iya. Iki anu iki lakone dulurku Hadi. Oh, ngono. Ya dipinangkani ning sarene kene iki mayoritas agamane Islam. Ya digawekake sing nuansa Islami luwih dhisik, Kang. Oh, ngono. Iya, Nak. Iki digawekake pepiling enak. Pepiling supaya tansah eling. Jadi wong Islam iku kewajibane ya sembahyang 5 waktu, Gong. Oh ngono. Iku minangka cagake agama. Oh ngono ya ngono. Lah iki sing ngripta lagon pepiling yaiku pepunden awake dhewe senior dalang sing wis kapundhut ana ing pangayuwaning Gusti panjenengane Bapak Ki Haji Anom Surata. Oh ngono. Kepiling sing ngripta panjenengane Bapak Haji Anom Surata, Gong. Muga-muga anggone Pak Anom bali ana ing pangayunane Gusti manggon ana ing suwarga. Amin. Ing ngapura dosane nak. Ya amin. Iki sing minangkani kur ae dhisik. Oh iya kur, marung ana sing enom-enom iki ditandakno. Oke. Siap. Monggo kepiling Mas Sur. wayahe sing keras-keras.
Iki panjenengane Mbak Ajeng ditanjakno. Cek gak ngantuk ae nek seneng gedhek ae ket mangkong. Iya. Nggih, monggo dipun sepoti cowok. Mas Abi. Nggih wilujeng dalu. Wilujeng injing kan. Enjing. Terus pundi? Sami sehat nggih. Alhamdulillah. Iki dalu niki lagi KO. Oh, ngoten. Butuh suntikan. Suntikan dokter maksudnya. Suntikan kan apa? Suntikan apa wae gelem aku Mas. Jane sing wedok nggih suntikan gana. Ya. Nggih. Radi batuk Kang Mas. Oh, Ngapunten sangat nggih. Nggih mboten napa-napa, nganjene cuacane musimipun musim hujan. Nggih, betul. Panjenengan sampun lulus nggih? Alhamdulillah sampun tahun 2023 Oh, menika. sarjana apa? Administrasi bisnis. Oh. Nggih. Sinden iki saiki akeh sing sarjana. Ngoten. Sami kula nggih sarjana. Sarjana apa Mas? Esmer. Sarjana morat-marit. Sing penting kuwi sehat Mas. Oh, nggih. Lancar. Baku niku ngoten, sing penting sehat. Nggih. Yang putrane sampun kalih. Kalih kula. Alhamdulillah. Jenengan? Sampun wis loro aku. Enggak. Nggih nang enggal niku. Nggih, sik Mas. Lah ngentosi napa? Ini ngentosi anu no. Ngentosi wancine. Oh, ngoten. Dereng wanci berarti. Dereng. Ah, nggih. Banyak yang harus dipersiapkan. Nggih, nggih. Siap. Mugi lancar lah. Pate nembang menapa? Enten Bobo ngoten menapa? bawa. Nggih. Ya semoro kayak ngene, ndak apa-apa. Mboten napa-napa. Santai mawon. Bawa napa ngoten? Bawa apa ya Mas ya? Bawa napa? Kritis. Bawa kritis. Langsung wae ya Mas. Langsung. Sama kangen aku ta Mas? Nggih kangen. Saya itu kangen. Wong tadi streaming wis kangen Mas. Ngono ya. Nggih. Loh, di streaming kok. Loh, enak. Ning ndi mun? Boten aman. Masa di streaming bojo kula ngeten iki turu. Ngoten lho, pun kula bak tidur wae budal wae. Aman pun. Nggih, tambah ginu-ginu ada-ada. Ayune rek. Jangan ngono. Niki Aku boleh ndak iso dikolok ning ngono Mas. kelingan sing nang omah kalian. Iso-iso. Iku sampean tak laporne lho ya. Wis aja lama-lama nanti ditunggu ya. Nggih, nggih napa? Nah, selak isu Lho, sing dinteni nggih isu ndak buyar aja. Nggih, nembang menapa, Mbak? pelok nggih Mas. Nggih, mboten napa-napa. Ndak apa-apa. Nggih. Punten lah, niki multi talent kok. Masih lagu nopo ya saged kandas saged niki. Masih kandas. Lho nggih. Aku sentaki masuk dia. Ah, delingane kulo gamelane kulo. Dengane. Napa? Mune iki liyan. Lukaku. Nggih. Kerindu. Apa? Nggih napa, Mbak? Anget tene pripun Mas? Nggih. Tiga nggih ngono. Piye? Nggih. Nek ora ya ora apa-apa lah Mas. Nggih. Engko digarap dhewe ning mburi Mas Abi. Oke. Tilingane Mas Abi. Khusus Mas Adi biasanya aku ning ndi ra tau ngene iki kok. Nggih. Suwe boten panggil. Nggih, dangu Kang Mas. Nggih. Wis tiga nggih ngono.
Nggih nggih. Napa jenengan kersa Napa kersa napa? enggak. Ora. Dadi aku senani Mbak Kris kok. Maksudnya kersa selesai lebih awal biar saya cepat bubuk. Nggih, beres pun. Nyapa to, Mbak? Mas Demi terpesona karo sing ngaten. Sampean timbang nyawang ning kono mending ning kene lho. Mumpung aku sekarang lagi buka lowongan. Ruang lo jomblo Anda gitu. Siap. Palaku nggak melu nyapa bebas. Ya Mas ya. Nggih. Awani nggak melu salah Mas ya. Gak streaming ya Mas. Motor Mas aman. Dojo kondo-kondo lo ya. Nggih, aman. Oh, mek telu iki ya.
mat-matan wis percis campur sari sangga buamin. Kono yo sangga buana kok. Telu wis rempek. Ini tanggapan nggo wong 5. Nggih matur suwun Pak Ajeng. Salanjutipun adik kula Nita. Monggo Dik, ayo Dik. Nggih berdiri Dik. Badhe nembang menapa borong kersa. Napa? Lho, penusa bingung. Napa? Wonten pamunggutan apa? Niku mau derita cinta, kan mau derita cinta bagian niki lah, niki lah. Niki. Nganu kula sing nuansa Banyuwangen mawon. Nggih, bawa. Boten. Oh, boten. Sampun niku sampun diwakilkan Mbak Ajeng. Oh, tenang nggih. Nggih. Napa tembangin napa? Gelang alit mawon. Gelang cilik. Monggo, Jong. Duwe nipis tuku sing cilik ae. Sing gare saiki Mas Larang. Nggih, monggo.
Pinanggani iki katun kali iki sisan pun langsung mawon tak ada sih ya si cowok antik ada dia ada sih ya pinter ditekno tak ada dewe nggih jenengan asline pun tidak Kula kabur. oh kabur nggih pada nembang menapa Saya niki ditamakan napa napa nggih? Tembang kangen mawon Mas. oh kangen kali situ Apa ya? oh tolong Ini menakutkan. menakutkan semua oh gitu Ini apa ini? Racakan. Biru-biru. Terima kasih Abang. matur suwun Mbak Nggih. racakan banyu iya racakan Yo.
terima kasih Abah. Oh. Jadi iki wonten pamundutan malih capek gunung Bokong Semok Sang Mas. sinten? Oh, Bapak Tejo sini. Tejo. Nggih. Pak Tejo. Wis lakon gampang kali ngunjuk. Nggih, tutuk. Wong sakniki kita jam 3 ping biar jam 5 mboten napa-napa. Pacar tadi opo? Pacar. Apa gak turu belas lho. Palang anak sing mriko-mriko. Nggih. Niki sinten sing minangkani? Mbak niki lho, Mbak Dewi. Alah. Jumeneng napa? Nggih. Jumenten. Wah, iya rek masa. Eling bojo lho ya. Iya. Nek ngene iki Pak Belas. Nggih. Jumeneng, Mbak. Jenengan tasik niku nggih. Tasik sekolah nggih. Nggih, Kelas pinten? kelas 10. 10 iku pinten nggih? Doso. Nggih. Lah nggih. Nggih. 10. Nggih, niku wau caping gunung kali. Bokong Semok. Bokong Semok. Nggih. Okong Semok, okong. Akange sapa Semok? Lah nggih. Monggo caping gunung kali Bokong Semok.
ampun. Oh iya. Iki wis jam 3 unjul nak. Oh iya. Yo lakone cek kecekel mo. Iya nak wong jam 4 kurang wis salat kok. Oh iya. Iki kok renjake kok gancer ae pitike kok tarung ae. Koyoke ana daya lho. Lho iya kok iku kreak-kreak. Ayo yen kaya mangkono diprepeki to le.